Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Oke, sore iki aku di sini pengen ngabuburit, Lur, mumpung lan poso ya. Lan poso. Kepeng ngabuburit di Baturi, di kancani, di. Lah, iki lho, tak doi kancaku, Lur, Kancaku iki, Lur. Wah, iki kancaku, Lur. Kanca ngabuburit ya. Ki jenenge Wahyu, Lur, sing biasane tajak syuting bareng ya. Sing dadi ki lho sapa? Sukentro sing dadi mamak, ben dadi bojoku bareng lho ya. Wis seneng. Oke, saiki ya. Saiki pengen ngabuburit pe jalan-jalan ya. Ikuti terus kegiatanku ki ya. Ikuti terus check it out. Woi, ya aku ning guys. Ning dalan petuk wong bento-bento lho. Wong bento-bento ku nek nomor ton. Woi, kilo, Lur. Woi. Cak bento. Woi, ulah woi. Woi, guys ki senengane iki guys iki. Woi. Nih. Toko karbit. Apa guys jenenge guys ini? Iki bahane saka kaleng, guys, kaleng susu. Kaleng susu di apa jenenge iki? Dijebol-jeboli terus di sembung. Sembung disolasi. Lek nyembung nganggo apa guys sing iki rek iso kelet umplung padahal ngene iki. Iki lho. Terus yang paling penting iki, guys. Apa kuwi? Pirtus jenenge, guys. Pirtus ning ngene bakul. Nah, itu kan bakul apa ki? Bakul bangunan. Ngene bakul bangunan mesti ngene itu ngene mat kaca guys, mat beling, ngene masih Pirtus e. Bisa nih Mbak Pirtus. Dan saatnya diunekkan. Matupling. Wah, elah. Lurung banter guys. Dari yuk, gak banter guys iki karanganku kurang iki. Sing akeh. Ayo. Wis. Matupling. Sembeti kabeh bulungane. Ora. These days have been getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. We make it through the day with just enough of hope to try to make a way through the miles of our road. But love keeps holding us. Jadi ngene iki guys. Ayo jajal medhot ayo. Kita nang mengisor. Mari. Roti ya, Cuk, mari. Ayo. Iya, kami menemukan apa? Ini untuk mana nih lah? Alame ini iki, guys. Ya, iki pemandangan ning isor iki, Lur. Ya sini iki alamku, Lur.
suasanane sintru, tapi nek cocok iki suasanane ning kok ngono lur. Nek kau ngisor cocok tinggal camping lur. Ki rekomendasi kanggo camping, kanggo ndelok sunset, sunrise, wis lengkap. Di private ya sematoh iki pokok ya. Tapi yo betul kabeh. Alang-alang tok. Wis lur, wis sore iki ayo munggah ngerti sunset. Sunset kau dhuwur ayo. Ya. Cekidot. Yo guys. Yo lur wis kesel nek keliling-keliling. Keliling-keliling wis keliling-keliling wis kesel. Wis sore saiki wis jam 5:15 wis Mati no. Delongkas wis adzan, Allahu Akbar. Kaya alhamdulillah. Wis mata buka saiki guys. Jangan lupa like, comment and subscribe yo. Jangan lupa like, comment and subscribe. Di-subscribe, di-subrek yo, subrek. Kok nek wis 1000 subscriber enak giveaway yo, santai enak giveaway. Selalu like, comment and subscribe yo. Oi. Sampai ketemu di vlog kedua selanjutnya. Oke, terima kasih.